Lah karo wis elek dipoto yo ben apa? Terus wis ketok eleke ben ngono mak Tek. Wi melon nek diapure kaya aku lho, ajal lho. Entek iki. Mak Tek iki nak golek dagangan ora kok sing apik gak. Sing elek-elek kaya oh lho. Itu delok sing muni kaya uange sungkan deh. Ya ora ya Mak Tek ya. Kae Mak Tek ya. Sing muni kaya uange sungkan. 20 kae napi saiki wis. Wis tuwa ya Mak Tek ya. Wih lho, Tro diteri melon lho, Tro. Teri melon lho karo Mak Tek. Wih lah, anak wong kaya Mak Tek iki gagah kondi. Mak Tek. Anu aku maksud potensi. Wih gagah kondi. Ayo, saya tetap pasang sih. Pasang sih no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa. Jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Aktivitas siang hari ini ialah nutuk nombyok guys. Nutuk nombyok dingi sing tak nggo live streaming saiki tak ora Leti. Kalau zaman biyen kok istirahat di tempat dan nek saiki mangan di tempat ngono ya. Ada bento kok piye lek kan nyurung atau nyurung dindah. Belen dari ini nyurung piye? Dan nek ngene iki enteng ngene iki. Jadi emang kayak nyonggot. Rasamu iku yang apa to yang. Kayak nyonggot. Kenapa nih kene? Ini yang paling tak anu kok. Kayak bapak. Saya madung itu no. Itu nang Kok timbangan. jajan sih toh, setengah kental apa piro iki? Timbangan itu. Paduane wedang entek kabeh, guys. Mak, kabeh wedang entek kabeh iki wis peceklek, malu. Apa olehmu kok gak ro. Kene Mbah nanti timbang pisan kan Mbah, timbang dhewe-dhewe aja. Deleng-eleng aja mah aku, kene buku iki. Ini jadi sisik kayak Kene buku. ini buka bilek. Iki kene buku ki. Le. Kan yang gitu ngibrit ta kae. Oh. Nanti timbang sik kabeh terus. Sing apa? Dip nang idul berarti timbangane. Timbangane dip nang idul. Iki kahanane lingkungane Mak Jum, guys. Terang benerang tapi surem-surem, mataharinya surem-surem. Surem-surem sak ngelon ya surem-surem kabeh. Ora ke motor kan nek iso sambat motor Mak Tek kuwi gleni nak mau ngegas gleni rong kaya wis Yulian nandem Dewi ngupo karo kates wis uripe iki pahite kaya ngene cek ngupo karo kembang kates. Iki petani Brambang uripe jan pahit. Tapi kan akhirnya panggah manis ben. Setel sik to timbangane engko ketut nang nggonku aku seneng to. 2 kilo 12 kilo, guys. Ki piye? Brambang 2 kilo leh beras kilo, guys. Neng ndi gak hidup menderita. Aku rela walau hidup susah. Aku rela walau menderita, asalkan setia dalam suka duka.
dang do dang do dang. Da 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 dang. Tak gitare iki, Mbah. Dang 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 dang. Pagi makan, sore tiada. Sayangku padamu. Kali apa nak manggalai? Podo pedot, guys. Podo pedot guys, kita lihat cincin kaya ngono kaya anune kulote. Batu satu kering di padang. Ya ada mana syuting ini? Ini kajian ya kan? Kajian ya kan syuting. Jaluk gala. Jaluk gala. Assalamualaikum. Nanti timbang, Pak. Mbak Yul nanti timbang. Ora iso e. Mbak Mik. Oh, timbang. Oh iya, tak timbang. Tak timbang. Setelan. Iki mukoro Iki lho, wis rampung kabeh iki, wis wayah nimbangi guys, mae. Sekilo 1000, Juliana 1200. kuro jae. Halo Nana, Nana halo. Nana halo. Halo. Tangane lho piye? Kae. Nama apa? Pak timbang ya. Wadah. Dadah. Bocem dedek. Pagi makan, sore tiada. Makan kuda, sayangku padamu. Saya usungi. Salah itu ya baki mau apa? Baju satu kering di badan. Makan kuda. Udah besar. Sing media. Gawe tak no. Kalau Cintaku padamu, walau hidup ini dikubur derita. Pak Ebe. Apa lagi? Enggak. Lagi susah. Yo tapi derita asalkan kau sayang. Kita sama timbang. Nek, kita coba timbang. Ayo Itu jangan disebutkan loh, Nek. Mana bola aku dulu. Bapak dhewe bae. Masih dah buat terus nak terus. Terus. Yes, gitu. Awas ya kok kono. Kok kene kok ketok ya. Wes iki. Lah nomor.
Tanam masalah pawake. Ajane pawake cak. Masalah pawake tak tuwek. Ajane pawake cak. Tapi aku nak ado ngene iki tanpa nek babar pisan. Aku ya nak do. Enak aja ketok. Apa mau sak mau lu Mas? Aku itu. Itu. Itu ngono lah, marah aku pun dua aku pun mangane. Alhamdulillah. Pintok tumpak. Alhamdulillah. Ono itu ora tau. Tapi gak apa-apa, aku jalan dulu. Cek dhewe malah nang kowe. Jadi barokah. Oh ya. Cek bayaran sik tunggu sik bayaran. Patah. Bayaran sik engko tak gawe konten sak bayarane jarine. Oh, lho kok enek. Lungguh sik gak petuk duit engko. Lungguh sik gawe konten nih ra petuk duit engko. Asa kasus mulai to mbak lah. Apa to ndang wis kadung nguri dhewe lho mbyoke. Jelali tenan nih bantalku. Bantal yo kono. Oh bantal. Lungguh kono sik kono. Pese nyeprok. Wayah proses penimbangan nih, ndang kono tak bayarin kepisan. Iya. Ngetik banter sik dik los. Godhog sik masih digoreng sok. Yo. Cewek-cewek lho ya, Bang. Iya, Sangang puluh lho, Gon. Bakso piro, Mang? 58. Oh, masih 58, guys. Tak bayarane. Wong wis dhewe lho, Mak. Wong wis ning sono. Ketok, Bro. Antri bayaran tak gitu beras. Ketok apa gak, Mbak? Gak ketok. 16.000, guys. Beras 16.000, guys. Ki antri bayaran kena. Rong dina ngolasna 4 kilo, guys. Potong. Tak kilo tak mangan dadi 8 dina. Godhog atas. Nggih godhog kembang atas tiba-tiba. Oh, enggak kena dibanding. Bener piro mau bayaran, guys. Itu guys. Itu berarti bayarannya piro, Kang? Kayak mandi dah. Itu. Kalau basum 50 8 bayarannya. Oh, kono tambahi piro ngono lho maksudnya. 1.000 sekilo, guys, ngene mae brambang gak payu, guys. Ki terus piye mae hidupe. Tapi bature akeh, koncone sak nganti boyo, guys. Bayaran cukup. Aku yang ditambah ana 50.000 pemirsa ini piye? Ini tak sauri pisan tapi Juliana 50.000-nya. Terima kasih, Mak. Utang Juliana 50.000 aku. Jangan, Mak. Sudah. Ini gitu. Foto walu setengah mae kok. Lek dan dianus timbang sing ngene lek ti. Ayo. Cantik. Halo. Cipa mau kemana? Sana. Piye? Tambah 15. Madhep rene. Susu sampai 15.000, Mak. Ya, terus? Engko 15 tawana mboke piye? Engko Sik, engko hitungane mboke piro? tambah. Mbok pironya gentan aku setingen tak mbayari mboke karo Brumengo. Karo Brumengo ya. Sik, Mak, sik. Berarti beli timbang dhewe nak ngibahi itu limo. Itu 5. Mae Nambahin Boleh piro, Mang? mboke oleh 10. Oh, terus aku ngutang mboke piro. Dene dino 50 utang. Piye? Bingung nae, Mak. Ya aku utang mboke 50 nek. Utangku lacak, guys. Mboke 50, Mbak Yu 50. Piro kuwi pemirsa utangku? 100. Terus, kene diku 50 tak janjeno kene terbuke nyusuki aku sak 10.000. kilo sang. Nggonmu piro susukku cek piro nek nggonmu? 15.000. Kan
23 terus susuke sing 8.000 Mbah Terus Sum. kene. Sing Amet ya? 50 ya. Iki kan utangku 50, Mbok. Lho, kok tak jaluk. Lah aku gak lagi wong. Nek to. Ya iki kene to. Lah kowe lagi kudu iki tak kena kowe. Ya. Iki ngene pas, iki terus iki pas ngene. Kok Mbak Yu nyusuk nang 50. Ngene lho maksudku. Iki kan tak jaluk. Gitu. Terus tak gendeng nang Mbak Yu, utangku 50, Mbak Yu 50. Jadi ngene aku ndek karek ndik 50 bayar listrik piro ngono ku aku. Terus kowe nyusuk aku 10, Mbak Yu 15.000. Nya, kowe gamblang. Yo gamblang no. Sik. Nanti wang itu Mbak Sum piro wi? Mbah Sum. Bener to ya. Berarti pira lek di? Hah? Oleh pira? Iki mung duitmu 50 kilo ya. Kalau pira wi? Wae di. Kalau kilo dhewe. Kalau kilo nggon mbok ni 10.000. Kok Batik pira? Iki jajal bayar. 2 kilo. Lah mulai kene kok rasane tangga. Ae kudu njaluk akeh konti. Aku ngibeh tangga iki. Awake dhewe apa? Wah, awake dhewe, guys, awake dhewe gak bercanda. Dari mana kucing kan? Itu 12.000. Om Ambil wong 6 mete jajal. Daya Wes ki piye? Ayo. Ki piye? Teriak kacang sambel. Basu mesjil, berarti susukku cek dengan jualan 15. Mbok ni 10 lek. Coba hitung ae Kuwi 10. bayar orang kok suka tak susu Ora diri. duwe guys, ora duwe guys. Duit Aku kuwi sampe kalau 10.000. ngono piye, Pak? Wes kena pirang menit wis jelas ne. 16. Kabeh nang mbok kabeh. Iki cek petungan bayarin pomjok Brambang lho pemirsa. Wis ngono ae. Ayo iki ana tenan potolan iki anu. Sik, ki aku tak golekno kepiar. Iki Yuliana ya cek bingung lek cari bayaran nomor sak menibane guys. Lah berajul bayu. Itu. Buat kayak Mbah Sum 8.000. Iki aku rasa 90 diulang berapa? Susu emak 50 ta. Entah terus. Bener toh? Saya kan gandeng karo gue. Berarti saya ketawa yo, saya Iya, karo wis. gue. Makanya 15. Iya Master bener. to yo. Iya bener toh. Iki mung gue dikasih ketangan aku, Mak. Terus saya kata tak jaluk Yuliana nanti bingung ae dedekan. Jangan Bingung ya kita. Hitung karo Yuliana plek tak. Mulak kayak koyo entot. Iya, Pak. Brambang murah lho ya, Mbah Sum. Macam gua kan mulak kita kae. Urung mangan kates ki koyo ngene iki. Wis ngono ae wis pemirsa. Wis terima kasih kanca-kanca. Sama-sama Diwan Omjok ya terima kasih. Ini loh pemirsa hidup guyub rukun bertetangga. Omjok digarap sedelit bar tapi ya bayar. Lu piye, Mak? Takane sapa ora bayari wange seneng direne. Wes ngono donga-donga muga diparingi seger waras silang ngobile kerek seger waras langsung bersyukure kerek selamat. Terima kasih pemirsa nih. Terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Mugi pemirsa sehat dan panjang yuswa, mugi penuh barokah, diparingi rezeki yang limpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan ceria. Tunggu kontennya Mae besok dan besok lagi. Iki ape keseruan pemilu kurang 8 dino, guys. Iki Mae dadi dirampung ana Omjok. Wis jika ada kata-kata Mae yang tidak kena di hati pemirsa, Mae minta maaf. Dadah. Salam sehat dan ceria dari Mae. Alah, kilo pemirsa. 12.000 harga persahabatan. Wis jan. Pemuda Ngadiboyo 2 padel-padel ngono iki pemirsa. Pokoke ora rugi nek mek mantu wong boyo wis ora rugi. Iki lho. Sekolah yo karo makarya. Diomjok diingi langsung didajen. Satset bedut wis rasa diservis yo sapike ngono. Mane kowe. Oke. Wes tekan ngono.
Cah nom-nom nak nyak makarya wis ngono kae karo Gojek kok. Tapi iki gak diobati kok Mas Dik. Gung diobati iki. Nggih. Entar aja dagangan Nggih. Kadang aku gede mau gede sing rawatan. Nggih. Saya berat. entar aja ngono ya. Nggih. Cara lancare lancar sing gung obatan. Nggih. Oke, gas. Oke, gas. Ya pinter nak nyarpi ya terus delik tok dhek. Cah bagus jan pinter tenan wong bagus-bagus ki. Ordena. Iya nih dicer sesuk lho le.